kanca-kanca dalang junior ingkang wonten wilayah Karanganyar. Berbahagialah dalang-dalang yang bertempat tinggal di Karanganyar. Neng apa kok dipilih? Jenengan mesti ra ngerti sebabe. Sampun ginaris dening para leluhur Pak Manto. Bilih Karanganyar menika sementara menika dipun tebihaken saking bencana alam. Panjenengan titeni menawi mboten pitados. Ngendi nggon di papan sing bencana sanes Karanganyar. Mriko Karanganyar. Menika kula sampun memprediksi. Amargi wonten kegiatan gaib ingkang wonten ing mapaning wonten ing Karanganyar niki ning piyai-piyai do ora krasa ora ngerti. Nggih, menika bumi leluhur yang luar biasa. Kajawi kangge pindhahipun Prabu Brawijaya ingkang mungkasi. Ing mriku wonten Sunan Lawu wonten estu. Dadi mung ra kandhani. Kula saged matur amargi kula sampun nate pinanggih demi Allah. Nggih. Demi menapa kemawon kula wantun. Pikantuk dawuh napa? Nggih. Napa? Pikantuk dawuh napa? Mboten perkawis pikantuk dawuh nggih, dados menawi panjenengan minggah dhateng Gunung Lawu saderengipun panjenengan dumugi wonten ing Argadalem. Ing mriku wonten ringin petak. Inggih menika sasananipun Sunan Lawu. Mila nalika kula sepisanan dipun dawuhi nderek kamas kula ingkang sampun seda kala rumiyin menika, yuk munggah Lawu. Lajeng napa, Mas? Yuswane yang Lawu. Dalam pun nate mriku, Mas. Kapan lemurono? Kula menika remen sesirih to Pak Manto. Nggih, dados kula menika dipun tuntun ngantos dumugi mriku. Gandeng kula menika enget bilih kula sampun nate dipun tuntun wonten mriku lajeng kula sagahi. Nggih. Dalem nderek amargi kula namung kepengin mbuktekaken bener ora ning kono ning ringin putih. Ternyata saestu wonten. Sasananipun wonten mriku Sunan Lawu. Luar biasa. Tepuk tangan kagem Karanganyar. Luar biasa. Mila panjenengan menika dilindungi leres kados ngendikanipun Ki Dalang kala wau bumi Lawu, bumi Sunan Lawu menika pancen mriki luar biasa. Bumi wingit. Panjenengan titeni to Karanganyar mangke rak dipun tebihaken saking bencana alam. Amin. Menika ingkang utama. Lan ugi tanahipun subur. Leres. Nggih. Penduduknya relatif tentrem ayem. Mboten nate damel gitu, mboten damel kisrup. Termasuk pejabatnya, utamanipun panjenenganipun beliau Pak Manto. Kula mboten ngalembono. Akeh wong sugih niki wong sing tekan atine karo memperhatikan kersa nggatekke karo budayane dhewe namung panjenengan. Tepuk tangan kagem Pak Manto. Kula menika janjanipun menawi arta kula sampun nyekapi kula badhe pindah teng Karanganyar. Iki ora guyon. Ingkang dipun kersakaken pundi? Amargi kula menika mboten saged wonten papan ingkang alit. Kula nek semanten kula menika pindah saking Kita Solo jumujuk dhateng Boyolali mapan wonten ing Pengking amargi Pengking menika kelairanipun mbok kula. Oh ngaten. Mila kula sementara manggen wonten mriku nanging mangke duka benjing menapa kula tetep pindah dhateng Karanganyar. Wah. Menika sampe nyang-nyangan tahun-tahunan griya kula. Mung kurang 1,5 MD. Wah. Omah kula gede banget kok. Nggih. Wah, sampeyan omah pangeran kok Mas. Mboten kok blosok mbok. Kula menika wiwit alit mapan wonten kraton niku griyanipun ageng. Nggih. Terus nalika kula wonten Solo, omah 250 meter masuk ning penjara. Rono tembok, rene tembok, rono tembok. Waduh, sisi iso mati 6 ning kene ya. Wah, terus sadi. Terus dateng Pengging. Nggih, kula tumbasaken Siti wonten mriku. Lajeng kula. Lah rencana Karanganyar ingkang dipun kersakaken pundi? Anu, Dik. Nek kiwa tengene ndangkrong isih enten nggon. Yo ngalah. Langkung-langkung sakmenika dipun panggeni dening Presiden Top Markotop. Wah, nggih. Mbak Eka. Ingkang aslinipun saking Kebumen. Kula janjanipun nggih ngelus dodol. Kena ngopo aku kok kalah dhisik. Kalah dhisik pripun? Nggih kalih tiyang-tiyang niku nalika beliaunya menika dados rondo janjanipun kula sir. Kalian beliaunya. Amargi kula nggih sampun duda. Wo, kula menika nggih to, Kak. Ning merga